Lurus sama lagi lurus ada cakung. Hui. Cakung sumo. Waduh. Apa mbak? Ngeruki apa? Bu. Nyembong toh, Mbah? Nyembong. Ya iya. Podho wae, Mbah. Tapi lah wis ngene iki. Wis rata. Blembung-blembung ini san Mbah ya. Iya. Jagung opo ne sampean Mbah? Raksasa. Raksasa. Mulo wae iki. Abotola. Wis wani ngopek. Ngopek. Nah iya. Lah kena tau paling ke botok Bapak. Lah wis jerene saiki mundak neh ngono. 200-300 ya. Pokoke jagung iki. Wis kaya apa ta iki? Oh, wis sirep wis anu, Mbah, mriket, Mbah. Iya. Lah jagung iki ijo sih, tuwa jagung iki. Lah iya. Nandur ora salah dan siji. Bulan loro awal. Awal lagi bulan ini tak koyo bulan siji ketek aku nandur iki. Bulan siji pertengahan entek, Mbah. Heeh, lha iya. Nggih. Nek tengah bulan nyiapne lahan iki meneh, terus bulan loro awal kan mulai nek udan titik-titik to ngene. Heeh. Ya kudu kuwi, Mbah. Bu YouTube, Mbah. Oh iya, Dang, bener-bener kita ingin sini nonton jagung. Oh, tangin aku, waduh. Ya. Makanya saya cerita yang penting tandur jagung, Mbah. Iya. Panen urung jagung mana nih semen, Mbah? Pas bulan dino nih. Bulan dino nih. Kayak rong bulan nih, kayak kurang. Kurang. Iya. Kira-kira piro, Mbah? Murah. Nek kan suka tinggi, Mbah piro? Ada tembus rongnya ibu ki? Jare nih. Si bapak mau kon ngebelnya bos ngendi no? Rekornya yang murah. Kaya 2000 piro ngono. Hargane 2000 200 po 2000 400 wae men. Nggih. Elah, sakai aku. Jagung manis ki kudune langgo pas nanduri rego murah. Engko pas apa? Nemoni rego larang. Iya. Kaya ini kan arep boto kan anone ora tek mbah produksine. Lha iya. Lia-liane kanggo anu hiburan-hiburan wingi pas bulan wingi lho, akhir wingi lho. Oh, Mbah. Petang ngono barang. Wingi iki lah bulan biro bulan. Telu. Bulan telu. Iya, bulan telu. Iki lek dhek ngandur jagung manis paling sepiro ya? Alah, serasa. Di telateni ngene iki, Mbah. Entah nggak bisa nang koyo niki omong jek padane udan lho, Don. Terus ngene jan, Mbah. Wis pokoke sak anune tahan di jagung meneh. Iya. Ngomong ke Pak Mohon dan di jagungnya Niki, nah aku cara ini aku jajah sanu kemampuan untuk jagungnya
Lek kowe nek banyu no penak mbok jos. Ora nyedot ki wis memang don, don memang. Iyo bensine tiap dinane seminggu ping pirone. Ora jane iki wis ngurusi lebung lho. Iya ku wis. Ora keurus. Mending bonggol men leren. Iki sibung. Paling yo nduwe lho ndak golek lho. Iya, lha iki dibonggol kok ini iki. Ndak tuku mbah nang ndi parane. Kene rung dugel ini. Oh, enggak pirang dino lho tenan iki. Urung ngoyot. Ini bangkal biasanya malah disik ngoyot. Iya, ngoyot terus semi. Wah, ben lan iki mung dianu terus. Taduri telo terus. Iya, iki kuwi tak usung kene enek terangan tak usung keletong. Keletong mburi omongan ya anu tambah. Walah. Pirangane mobil. Nah iya. Sing seprapat iki ya. Lah niki lho, Mbah. Kletong sing dikek 30 sak karo telek 30 sak. Ya kaya ngono kae iki, Mbah. Kuwi ta? Nggih. Karo sing mburi omahe sampean kae. Kae mbiyen telek karo kletong ya. Iso malah subur meneh lemahe. Nah, pokoke lemahe iki soalnya rontok. Wangga selamane lho, kayak Thailand. Iya. Banggal-banggal liyane. Ki anggere tenan tanduri mung ngono-ngono kae wae. Ngono-ngono kae wae. Padahal nek berubah. Pinggiran ra kepuluh jelas. Jelas. Wah, aku rencanane. Mas koper lah pokoke. Iya. Kuwi tamu yo tak padang apa pas. Malahan Mbah malah ombong tanduri kan. Dia ora nggo sarang apa-apa ya, An. Masuk. Jadi motor aku beneran yang dalan kono kaya. Gue dalan ini berarti. Nah. Masuk. Iki lah. Isak dalan iki mbah ya. Pokoknya saat jagung iki ae. Angle pak pati panen vitamin iso kepatenan ya. Kan iso ndok ombon ya. Iso kepatenan iki mbah. Lah sampe iki iso lho mbah jane mbah mungen mbah. Iya. Sampe nang wadi motor iso rene. Iya iso nyop ning kene iki motore. Beneran dalan kono kaya. Nah iya. Ning dalan tinggal rono-rono. Cuma yang jadi jagungan lah. Ya, sesuai panasan dinotek. Nah iya mbah. Keliling dikit mbah. Iya mbah. Alon-alon mbah. Berpanen mbah. Berpanen dikit. Soalnya belum kober bang. Ya ngurusin lianin nah. Nah iya. Lepungnya semua lain. Ya pernah cerai banjirannya lho mbah. Perancene banjiran meneh iki.